Jep dulu. Ayo aja, podo ha. Do tubuh ini ya. Halo. Oh iki aku semunggah hidup macet tok kene iki do. Munggah do kangelan. Don kali ku ha, kok kali watu iku ha. Munggah kangelan. No di iki. Terus nak dur kafe ya, dia nak ngarep kupas ya. Nak dur, nanti ini nak gun di top jadi. Okay.